apa panjalukku dek tansah tak anteni aja kuwa aja tansah lewa najan aku uga tancih laing janji mesemo tansah tak anteni yo barang kang luhure kagunan watone tumemen waton kasembadan mbok yo mesem rengute kaya apa mbok yo guyu susah gawe apa panjalukku dek tansah tak enteni aja lewa aja tansah juwa najan aku iki tancih tak ing janji mesemo tansah tak anteni yo barang kang luhure watone tumandang gelem kasembadan Ibarat debu kowe isih
iki gonta ganti pacare ono selawe cewek-cewek gaul yen guyu utune kingsul saya pantes yen nganggo rok sak dengkul cewek-cewek gaul iso ndur kabeh gaul yen lumaku pokoke mantul-mantul sapa wonge sing ora trekukan nyawang popong bodine kaya dandang tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul ayune sak kecamatan ibarat kembang kowe isih wangi ibarat tebu kowe pancen legi akeh tawon kang padha nyedhaki nyesep sarine kembang melati Yo, turunggo seto. Ora suwingkir bakara rawe rantan. Walang tak butuh. Yo. As. Yo. Budelis mulie mesti sore rambute abang ditato alise sing gandengi saben dina siji gonta ganti pacare ono selawe Ya, turunggo seto. Yo. As. Yo. Yo. Cewek gaul yen guyu utune kingsul saya pantes yen nganggo rok sak dengkul cewek gaul iso dhuwur kabeh gaul yen lumaku pokoke mentul-mentul Yo, turunggo seto. Yo. Yo.